Nasa trampil tata tanggon nuwun sewu nggih anak Prabu Mandura kula kang paman Sengkuni ndalah para Kurawa ingkang sampun sawetawis panci angantu-antu dalah anganti-anti jengkar paduka saking Dwarawati kados pundi nggih sampun kasembadan mboyong endang Rara Temon menapa mboten nggih Paman Harya Sengkuni nggih wonten dawuh kula sampun sowan wonten ngarsanipun Yayi Prabu Dwarawati Blokasuta endang Rara Temon badhe kula boyo wonten Ngastina kula dhawuhaken kaliyan Lesmana Mandura Kumara ing jebul tinemunipun wonten ingkang dados pepalang Paman. Ingkang dados pepalang sinten? Kula Prabu. Sami kula aturi paring dawuh ingkang dados pepalang nggihipun boyong Rara Temon sinten? Yai Dursasana. Dawuh. Ora nyono ora ngegiwa jebul tinemune mung kawan Petruk kantong bolong dalah hadine Bagong. Lho. Petruk niku nedya goyong Rara Temon. Nggih, Paman. Awit kalenggan sakmangke Kakang Semar Badranaya nggadhahi anak pupon nggih Bambang Senet. Ing pangajap Rara Temon nedya kadhawaning Bambang Senet. Mila perkara Petruk dalah Bagong kang dadi klip sakwetahipun kula pasrahaken Paman Sengkuni dalah kadang-kadang kula Kurawa. Inggih, Nger. Lamun tetela kados mekaten paduka kula aturi pinarak lenggah ingkang sekeca. Nger Kartamarma wonten dawuh Paman. Perintahke Kurawa ngrangket Petruk ya Nger lok-lok sendika westaken dawuh Paman.
kang sinebya
Bahiring rata Panandara prapting sukuning arga eram tuning aling pakwana srine dendeng saengga praja umyung kang pradangga busekan kang jahana Petruk yanggun musuhan Ndorowati entuk gawe apa ora awit aku mung didhawuhi Kyai Semar supaya ngawat-awati sing dadi lakumu. Iya Petruk, ndaramu Gatotkaca semono uga mung didhawuhi Siwa Semar Badurna supaya jampangi lakumu nggonmu mboyong Putri Ndorowati. Gangan iki tujune kok ana Ndara Anoman karo Ndara Gatotkaca. Terus upama ora awake dhewe iki malah pateni Kurawa karo Sinuwun Baladewa ya. Lho sik kowe gremeng dhewe iki jane ana apa? Kula tak matur nggih, Den. Kula sampun sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Kresna kula matur bilih bapak menika gadah anak pupon nggih adi kula Senet. Badhe kadhaopaken kalian Putri Ndorowati nggih ndang Rara Temon ing delalah teng mriku niku wonten Alendra Mandura Sinuwun Baladewa nggih nunggal sedya. Siwa Baladewa nunggal sedya piye Petruk? Apa ya bakal boyong endang Rara Temon? Nggih leres. Bakal didhawuhke karo sapa? Badhe dipun dhawuhaken kalian putra Nata Ngastina nggih Lesmana Mandra Kumara. Tujune kula karo Bagong niku bocah kendel. Ratu Mandura duka kula tantang. Lah kok diwaneni terus kula karo Bagong mlayu ya, Kang. Mlayu kok ngomong kendel. Kendel iki mbok diadepi. Wong senengane kok melarikan diri. Senengane kok lari dari masalah. Lho nek diadepi tenan yo cilaka awake dhewe. Lah niki rahayune sampean rawuh. Niki andum gawe. Andum gawe piye Petruk? Kurawa ngombyongi Sinuwun Baladewa golek iku kula kalian Bagong meh dipateni. Nek nganti Petruk karo Bagong mati lak cilaka to. Ngenten mayan ora ana Petruke to. Lah niki. Niki sampean kudu nglindhungi kula kali Bagong. Yen mung perkara wae Kurawa sing gawe dadaning perkara aja wasmelak. Aku sing bakal ngadepi para Kurawa cocok. Cocok ya, Gong? Ya, Gong. Oh, malah merem. Mongko omong kok tak tinggal dhewe kok merem. Petruk Bagong mundur Kurawa tak adepane. Nggih, mongso borong sampeyan, Den. Oh. Oh